Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, kabar baik. Padha waras nggih. Selamat nggih. Wilujeng nggih. Kaya wong kondangan. Sakmene kae mlumpuk dadi sitok. Arep ngawiti jula-juli awan pancene ra petuk. Awan-awan, waduh awan-awan ngopo? Tuku bawang nang Selorejo ndok gemak kok bunder-bunder. Enek prawan mepet Joko krasa penak kok gayer-gayer. Ngono-ngono wis susume. Nyang kuburan gawa pendosa tiwas pupuran kena sing gawa. Sugeng dalu kula aturaken pinarak lenggah ingkang sekeca. Nang alam donya dulur pira lawase dibaratno wong mampir ngombe. Mula sing rukun karo bangsane gotong royong padha nyambut gawe. Tukar lan padu pancene wis ora perlu gotong royong muji rayu. Wong sing penting dulur ayo sing bersatu ngisi pembangunan no alamor baru-baru. Gotong royong sae koproyo bangun bangsa negara lan agama. Ya mlebu ning dangdut ora ketara ning kepenak. Sing nyoting niku nek sewengi mesti kesel. Mripate merem sisih esuk mulai hilang. Iki jaman-jaman kemajuan wong sing seneng arek nom-noman petuk pacare gak gelem salaman wong sing penting tandha kecupan. Ngecup batuk tandane keluarga nek kena pipi alamat tak jumpa. Dikacup lambene menandakan cinta bareng kena gulu kaya dikroko Dracula. Arek lanang tambah kebimbang, arek wedok tambah merangsang. Dikacup gulune rupane abang bareng digrayai kalunge ilang. Wong modele
sepeda jengki setire cendhek dukur sadele wong modele prawan saiki sayaan cendhek ketok sadele awan-awan aja menek kates nek tuku srabi neng pasar Kudus dadi prawan aja kenes-kenes gak payu rabi disusul wedhus yupainten kleleken susur cekap semanten anggen kula matur sing bakul mubeng sing delok komplit bengi niki iso ketemu kalian depot jamu kirun aku seneng sing nang kono ketemu karo aku ngelembyuh kirun baguse ya sing nang nguri kono malah ngelokne kalau kirun lambene jeber ya jeber ngene payu 2 juta lho sing penting kan bersyukur siapa saja pandai bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala pasti bakal selamat di dunia wal akhirah Allahumma amin. Sing penting irung pesek disyukuri, bathuk nonong disyukuri, lambe jeber disyukuri. Rasa bodoh nelongso duwe lambe karo aku iki malah bejo. Irung pesek lambe duweh ngene iki malah enak. Nek wong duwe irung bangir, irunge kenek lambene ra urung. Lah nek aku irungku kenek lambeku Mbane terus gatal-gatal piye. Kayane dulur-dulur kene iki maju-maju dikira saya turis mau ke Watula. Ketemu cewek wedok ayu no. Halo Mr. Kirun, good morning jere. Enek sing nyeluk aku darling, darling tanggit sayang, sayang. Mayare darling mudar ora eling. Cek ceweke ayu ngangge jari kaya kula ngeteni rok. Mbak kuwi rok apa? Long dress. Nek sak dengkul kulot. Nek rok setengah pupu ke rok nantang perkara. Sok-sok cek diweni benik telu ngarep ngene iki. Ngisor dhewe jenenge benik tau-tau malu. Sing anding udelke malu-malu tau. Nek sing tengah ke siapa mau. Rok belekan gurike siapa mambu tutno rama. Owok. Sing penting berpakaian busana yang baik, mboten kaya bojo kula. Bojo kula nek dandan nggih ngoten ora tau neka-neka. Weh, bojo kula ayu. Dengi tanggal 21 April lomba Kartini bojo kula juara 1 tingkat kecamatan lomba padu. Menangan. Ning anak kula ganteng lanang SMP kelas 2 bijine Inggris mawon entuk 9. Dindung cah 3. Dadi 3 eding. Nek sing kelas 2 SD gregetne anak-anak sampean kelas 2 SD paling-paling pinter hitung PMP PS lumrah. Anakku kelas 2 SD pinter misui wong tuwek. Aku ya gak wani nyeneni mergo titisane. Nek diseneni awake panas. Kejak adus aku nang kali. Ayo Pak, adus nang kali, Pak. Ayo lelek adus rung bare katokku go mulih kabeh. Aku ya gak wani nyeneni mergo titisane. Nek diseneni awake. Lek mulih ngenteni surup brangkang ning kalen ke alon-alon. Lah kene wedok nggawa onsor. Aku dicoloki lagi kodhok kok gedhi men. Aku ya nyauri sanes kodhok tomat aku. Aku teko omah ya gak wani nyeneni anakku mergo titisane. Nek diseneni awake adem adem dianggit panas. Kami tampilkan saudara kami yang tercinta, Cak Kolik. Wah, bayarannya padha ndang metu. Wah, nganggo dasi. Sepaton. Wah. Delengen bletok tok. Ngenyek ngene bagus sih. Lah timbane awakmu kan ganteng aku timbane awakmu. Ngawur ngene rak nerokke kaya bola-bola Solo. Bola-bola Solo apa? Surakarta nganggo klambi Yogjan. Tapi tetep elek awakmu. Kok iso elek? Wong elek ya ora tengerane. Tengerane apa? Janji irunge pesek kaya awakmu mesti wong elek, lah nek bangir mesti ganteng ngono lho. Nek irunge pesek mesti elek, lah nek bangir ganteng. Nek pesek elek. Pesek ki umure dawa, bolongane cilik, ombekane irit. Nyawa kerasa nek bangir kaya kowe bolongane gedhe ndang mudar kowe.
Ambekane boros. Ala nek kowe karo aku ndelok bojomu ayu bojoku. Aku nek ndek bojo milih kaya Karanganyar, Karangpandan. Wong Solo alus-alus. Alah. Wong bojomu wong Jawa Timur, Sidoarjo, Jombang kasar-kasar. Wong daerah Jawa Timur tegas cermat. Tegas apa gak kanggo gawe? Lah kok gak kanggo gawe? Nek enek pasamuan sing ngomong tamu bojoku wong Solo dayuhe slamet. Monggo jeng dipun unjuk pinarak, monggo. Dipun kedhapi pasugatan slamet dayuhe. Bojomu wong Surabaya, jeng dicek mangke. Slamut kabeh dayuhe. Paling kanggo wong Solo. Iku lek omong tamu. Nek ngopo? Umpamane enek bis tabrakan. Konan wong Jawa Timur, kaya wong Jember bareng iki. Wah, gelis lang slamet. Kok iso? Hei, bis apa tabrakan? Wah, bis ae tulungi korbane digono rumah sakit. Slamet. Lah nek konan wong Jawa Tengah kok bojomu enek kecelakaan bis tabrakan. Kae bis apa to ya tabrakan. Ayo cah ditulungi ya cah ya. Ndase kok meletos. Kalusen Bapak lalu lintas tertib dalam menjaga keamanan kanu jalan. Ora enek saiki kecelakaan. Lah sapa ngerti? Nek enek wong Bayen melahirkan, wong Bayek mbabarke, Iya. nek dukune bojoku wong Solo Bayeke slamet. Mi arep babaran, Nduk. Nyebut asmaning Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Cabang bayi lahir Senger slamet. Bedane bojoku wong Solo. Dukune bayi bojomu Surabaya. Bayani, klotot sia-sia. Merotoli ndase bayek. Iku dukun bayi. Aduh. Lah saya kaget dadi polwan. Ngapa? Lah nek polwane wong Jawa Timur, Surabaya, Jember. Oh, tegas. Dadi iso? polwan ngene momen. Sambutan jebul. Prit, selamat siang, Pak, atau selamat malam, Pak. Kami persilakan turun sebentar. Surat-surat kalau sudah lengkap, kami persilakan naik kembali dan selamat jalan sampai di tempat. Polwane tegas. Lah nek polwane kok Jawa Tengah kaya bojomu, nganakno momen. Sambutan jebul. Prit. Nuwun sewu, Pak sopir. Napa panjenengan ngasta surat-surat lengkap? Oh, aku ditabrak bongkok. Ngenyek ngene ngawur tok ae. Ngene ak ndek TV, iki wong ndek TV. Alah lah wong TV, model TV apa sih modele? TV ra ngerti wong duwe soy. TV ra ro goblok. TV ra ro. Lho, TV iki piye Mas Kira TV nek Jawa nek Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Jogja, Surabaya, Jawa Barat, Jakarta. Stasiune ya nek stasiune dhewe. Nek TVRI. Kuwi swasta. Iya. Aku TV ku tak setel TVRI yo. Iya. Nek ning rupaku ini kene Surabaya, Jawa Tengah, Jakarta. Oh, Surabaya, Jogja, Jakarta. Sing Surabaya ngene iki. Heeh. Sing nganggo kok apa? Remote. Remote goblok. Nganggo remote. Tentara ora tau sekolah. Nek aku le mangan sekolah entek 6 kok. Lah sekolahno dipangan rumangsamu apa ya? Jajal, awakmu dadi penyiar TV, aku sing nyetel jajal kaya apa. Iki bengi iki siaran langsung. Langsung disiarne ning TV. Oh. Akeh sing nyoting wis enek. Surabaya, Jogja, Jakarta. Nek Surabaya ngene piye? Tot. Lah nek Jogja? Tut. Jakarta? Tot tet. Dadi Tot tut tet. Tot tut tet tet tot iki. Kowe karek jujul aku lambeku duwer. Bawa. Jajal, pino Surabaya. Surabaya. Tot. Televisi dibikin dari stasiun Surabaya menghubungkan Tut. Pino Jogja. Dari Yogyakarta menghubungkan langsung dengan Jakarta. Selanjutnya menuju Surabaya. Menuju Yogyakarta. Jakarta. Sesuk cuwil no kupingku kok. Surabaya. Tot. Surabaya dalane rame mula ayo padha ditertib tut. Kolik ya tak suwek lho Wenggol. Ora Jogja. Tut. Yogyakarta. Canting aja liman paman. Wong bedang kepalang katet putung wote tot putung wote tut putung wote tak senggut tet tong atine dari mana tot walang katut menclok neng katet
Mabur matot, mentlok neng patut, aja ngetet. Karo wong wetot, tinggal ngetut, setengah matet. Ya iye tot, awe ya tut. Ya iye tet, hai tot hai tutet. Manuk sritet, kecemplung batot, bengi ngetut, awane ngetet. Bubrah. Bengi ngetut. Kowe bubrah kowe. Ya bubrah apa? Lagu enak-enak mau rusak ora tipi-tipinan. Lah ya bengi ngetut awane ngetet lho kaya. Ketara nek wong goblok, mulane sing dadi juragan depot jamu aku. Ora kowe. Lah ono dadi karyawanku goblok merat ngono. Lah dimane kowe? Nyapa? Jenenge bos ora pengertian karo karyawane. Wong sugih nglawan kirun ra enek. Sugih. Alas gumitir bar tak tuku. Wow. Somben panen ketek rono le. Yang rayah lambemu awakmu ngawur. Kurangane apa kowe duwe juragan aku kurang trima apa? Oh ya bayarane diundakno. Sak wulan kowe tak bayar pira? Kamu sak gaji berapa? 100.000. 100.000 kurang? Ya kurang. Somben tak undakne 1 bulan ngarep 1 juta. Terima kasih Mas Kirun. Umum ora? Ya ora umum. Pancet 100. Ora umum kok. Ayo jenenge mleki ya iku jenenge awakmu iku. Mleki ya ben. Nek kowe karo aku beda le. Pacarmu ayu aku kok. Ya ayo pacarku. Pacarmu lemu gedhi ireng nganggo klambi putih rawang-rawang. Dinge teko dodan kok madu mangsa. Timbangane pacarmu? Pacarku nyapa? Cilik, dukur, pucet, Terus? kuning. Rumah sakuta ya kuning kulit. Nyapa? Lah kok PNT. PNT apa? Panutok. Wonyek kae KDS. KDS apa? Kadas. Kadasen mbok dikakang. Jonggo MJ. MJ apa? Mlinyek. MJ di SL. Tahu tak SL PR. SL apa sih? Apa SL? Salep. Jonggo PR. PR apa? Perih. Perih ya di KM. KM apa? Dikom. Tahu MDD. MDD apa? Bedodok. Ku tak kuwetak mentol wingi. Bedodok ya sithik. Aja wejak guyan, Bos. Oh. Aku arep tindak rapat karo wong sugih-sugih sak ngalam donya. Walah. Karo ndelok wayang. Kowe apa iso dadi wong sugih? Lah sugih ora iso. Delok mlakumu piye? Alah ya biasa. Nah, maling wi. Wong sugih mlakune kaya udunen. Lah terus ya apa mlakune sugih? Delok pisan kas. Kok ora tau bener Mas. Beda nek wong sugih. Jajak. Lakune wong sugih bokonge wis. Alah wong udunen. Dunen piye iki? Dhuwit pulane won ngisor ki crik. Dadi gandol ngono. Oh sugih. Wong sugih ra kena dipaido. Juragan depot jamu kirun dadak mok paido. Kowe ngenyek aku lak sampluk dhuwit pulane won geblak 7 dina we. Lah jambi dhuwitmu pindho. Engko ta le nek wis bayaran. Ora gablek apa-apa. Gayamu kowe wong sugih ndelok nek kowe wong karyawan pengen njaluk bayarmu mundak ngadep ning bos, leh mu ngadep piye? Kok kono? Nyapa we melilik ya aku? Lha nyapa? Ya ngomong piye? Iki bos ning kantor pos. Mringisi. Mringiso dhewe. Permisi yo. Permisi mringisi. Permisi. Sawae? Saya. Sawa? Kolik. Kolik. Iya. Kowe mlebu kantor jam piro iki? Jam 8. Jam 8. Nggih. Wis buyar. Wong-wong wis mulih kabeh. Permisi. Sawae? Saya. Jam piro iki? 6:30. Sik tutup. Tak inceng. Tak sulek. Apa nek kantor kok diinceng. Rasa guyon. Aku arep tindak. Kowe kenek nampa karyawan anyar. Malam ini saya butuh karyawan baru depot jamu. Iya. Kowe oleh nampa karyawan anyar, waton sing iso ngomong Jawa halus. Oh, nek gak iso ngomong Jawa halus. Gak iso krama inggil halus, mok tampa tak cet udelmu. Lah wong cet kok milih udel mo ya. Aku arep tindak. Aja ganggu aku. Ora ganggu. Sapi. Wong kowe kaya kebu. Kowe ngelokne aku apa? Lah kowe kok aku sapi? Kudanil. Boyo. Tumong. Gajah. Kebun binatang. Ora omah nang jero kabeh. Nang ngono kabeh. Kowe arep ngomong apa wae? Oh, temar rupa gendruwo. Setan. Gludung pringis. Jerangkong. Toyol. Sundel bolong. Istana hantu. Ora aman maneh. Wis ora iso ngelokne aku arep tindak. Minggat to kene lho, aja suwe nduk Kowe kene. ngelokne aku minggat,
Oh, sebul. Tak tinggal minggat nyuruh lambemu. Nah, bayarnya kon sing nggawa ngawur tok ae. Kita tampilkan inilah saudara kami. Bagio, tepuk tangan untuk yang satu ini. Wah, nabrak. Katok ijo klambine abang. Lah iki ketheke sapa ucul lho kene iki? Sapa kata? Awakmu? Ya aku iki. Iya. Ya oke lah ya. Lah wong dilono kaya kethek kok malah ya oke lah yang. Nek arek kok gantenge kaya ngene iki sapa ya? Besok lek gede dadi apa, Pak? Paling. Mantri. Mantri apa? Suntik. Nyuntik sapa? Suntik sinden. Lah. Tak suntik kono apa rumahmu lara. Aku nek wani nyuntik butati kaya ngono kok ditinggalmu. Gayamu. Lah, semua itu kan ya kudu nrimo kenyataan sing ono. Nrimo kenyataan. Mestine sampean kan wong to, menungso. Iya. Menungso iku duwe tata krama, kudu duwe etika. Iya. Piye mlebu nang omahe wong? Ngarep ana sing tulisane. Apa? Jagalah kesopanan. Kene apik mlebu permisi Pak, apa selamat malam, apa lihat waktunya apa selamat pagi, ngono lho. Wong kelujar kuwi arep apa? Cari kerja. Hei, Cari kerja. hei. Golek dagelan liya lho. Lah segolek dagangan liya rumasamu. Prasamu kupingku dublek ngono ta. Lho, kowe iki mrene golek penggawean. Iya. Tidak semudah yang Anda bayangkan. Terus? Anda mencari pekerjaan di sini banyak persyaratannya. Apapun persyaratannya saya harus bisa kerja. Mripate kudu awas, Mataku awas. kuping kudu tengen, Kuping tengen. lambene kudu pinter ngomong, Lambe pinter ngomong. untu kudu telep. Untu kocak. Untune kudu rangat, tegese kudu pepak, gak oleh kalung siji jajal. Kang kok mbok idoni. Oh, ngono. Ih, Mana aku iki wedi nek mbok kecup. Ora rasa deloke untune, ya. Ih. Alah kayak jaran Sapa? awakmu. Antara lain. Mripate kudu awas. Awas. Iki piro? 1, Iki. 2, Iki. 1, Iki. 2, Iki. 3. Nah, ra ketok. Lho, Iki 5. pira? 5. Wong telu ngene kok. 5. Kak Isa. Sing telu ngadeg, sing loro ndodok. Lah, iya 5. Bae pira? 5. Ane ngono ya 6. Lah kok 6? Lah danganane. Lah nang liya 7. 7 ndi? Lah iki wite apa? Ane ngono ya 8. Lah kok 8? Lah woe. Lah nang liya 9. Kok ndi? Lah iki oyote iki apa? Nah, karo cilik iki apa? Apa iku? Pentil. Pentilé barang. Mripate jelas sawat. Awas. Kuping kudu tengen. Tengen. Tengen kupingmu. Kupingku tengen. Nemu sapa? Bagio. Omahmu ndi? Malang. Wis dia bojo. Wis. Anak piro? Iji. Nek apa? Apa? Ora. Lah wong mburi SKP. Ngono iki. Jenengmu lho. Bagio. Omahmu ndi? Malang. Wis dia bojo? Wis. Anakmu piro? Loro. Ngono. Ya, Pak. Ora krungu. Wong ora krungu kok kamu dhewe tengen kupinge. Kupingmu gak krungu. Lah wong mburi nyewenye. Lah sing nyemeneng apane? Masih awakmu iya. Ah jelas ora. Jenengmu sapa? Kolik. Rumahmu ndi? Jombang. Di bojo? Duwe. Anak pira? 3. Enyewe? Sing barep SMA kelas 3. Enye? Nomor loro SMA kelas 1. Enyewe? Sing nomor 3 wedok SD kelas 1. Enyewe? Kabeh seger waras. Bah anakmu bongko apa ndak? Nyatane kan kupingnya tengen, kan lain dengan kupingmu ngono lho. Kok iso? Nyatane kupingmu ya sisi wong ya ketara kupinge sisiane gampang muring.